Wis meleh pangombe apa? Ana mari Mbak, juas-juwi sana perintah nyok sing bijar. Juis bene. Ngomong bakul yang dike, wis. Woi, kayak pecel. Pecel Oh. sing nae kurung bazar Kak. Wis tenang, kok tak sarutang iki dine iki tak tebas kabeh ora dodol maning kok kowe. Kekna. Lah ngotok Temenan iki, nyong nemu harta karun mau. Jajan saiki anak-anak anak juas-juwis anak mari Mbak susu anak mari-mari gelem. Apa aja kan curigaan bareng jeneng. Beres. Wah jeneng kowe nak wong pengen tukune patah nomor metu no. Duit banyak. Lah nek patang nomor piro tukune? Ya sarepe kowe ya. Lah lurune ngendi lurune? Panggil paling ngerti. Nyepi. Jauh demit. Sing beres. Lah carane Nang kan aku turun kebon. Karo ngerok iki kae. Wit sirkaja ae lho. lah kan anak demite wong pejangkana. Anak Kak. Pas kembora wi pernah Apa kemudi jalpe. Sam. Cem. Nek ora iki kok nek temenan aja omongane kowe tembus. Pak di plesirna prana. Kowe mundi pan meng beli papan mengumah skarpe. iki mari Mas ya Pak. Iki Kowe mau ngombe apa? Iki juis iki. Esuk usah dodol lah. Biar nyong esuk sedino kowe madange melu nyong. nyong Tenang, nyong nemu harta karun mau. Lambene nak ngomong. Ya, lah mukanya cair sih. kanggo tolar we. Iki enak ora pernah. Sopot bae ngono. Lainnya tak gebdu nama kowe lho. Sopot bae. Mantap. Tak. No gak enak. Bro, dagangan kayak gini nggak orang sukses nggak berobat diri itu kayak ada sukses apa itu udah nomor gue mendukung mana ya mana orang pasien atau Nuhun, Mbah. Monggo. Nganu, Mbah. Wis bisa tekan cinta. Tak terawang kirane kowe ngene panjal kok nomor. Wah, sangat hebat, Mbah. Nek ora hebat ora didukun. Lah, iki pernah nomornya piro, Mbah? Nyong ora bisa ngene nomor saiki tapi kowe tak wene petunjuk mana nyepi nang duit gede nah garan tambah Saiki napa, Mbah? karepe kowe Lah, niki model menyang sakniki asli apa, Mbah? kemenyan di Turki ora sembarang menyan plus penangkal nyamuk. Wah, canggih, Mbah. Lah, terus niki urusannya pripun, Mbah? Gampang ditransfer. Ya wis kula permisi mawon nggih, Mbah. Nggih. Matur nuwun. Nek ngerti nomor sing pas-pas tak tuku dhewek nyambe butuh. Wah, mana wit? Di sing mau betulnya ngomong nih. Nah, Mbah, gue nyuwun nomornya, Mbah. Ampun, Mbah.
Bah, aku ini nomor, bah. Bun. Woi, ngapa beli kelarahan kene buat itu malah kelarahan. Kula nyuwun nomor bah. Bun. Tak nih nomor KTP. Budang budal iki. Nggih. Tak nih nomor tuku 5758 sing akeh. Usaha luru nomor, usaha kayaknya sing pasti-pasti yang cengkeh. Telepon baik ya. Kenapa kita telepon? Anak pengen rezeki gratis iki adi nganu ki puntet. Jangan kata, barno penting. Halo? Kowe nanti Iki sang beri kadi ngantor iki. bisa menyop ora? Saiki ya. Heeh, engko dikit iki. Tak mudun diundhe nyong. Limbrono. Tunggu ah. OTW iki. Woi, Luku. Kenapa pernah? Wis cikone tak temui. Cikong. Ya nih. Nyu mambi oleh nomor iki gak timbah. Nyu pantai tep kowe. Piri pernah? Nomere. Wis tulis. Kira. Ini tokaan. Duh. Apa nih nanti ya? Iki. Ya kata ini duitnya. Tulis 5758 ah. Oh, iki bener kak. Ya iki duitnya. Iki duit ngendi kowe? Gue aneh pan gue tuh gue kuliahkan nganu dagangan gue orang gue topok nomor Piri iki pernah kak? gue anu kak gue tompok ngobengi Mampuni apa iki? Bosok lu gue. wes Kira. Kapan sugui pak iki? gue sama namut boy ya Tak beli nyong. Oh. Lek. Pamit lek. kelalen Satu kan orang iku. TV cintanya orang mempan-mempan. Ngapa iki? Gulu semut jono TV. Bosok lugu. Mereknya apa sih? Sarap. Sarap ya TV ini. Mampi kayak catet nomor kayak. Kena tak dompleng kebi kayak nomornya. Orang kita mange lupa Bajan oleh ra kena nggo tuku motor gede. Bojone nak bonceng mang perkengkangan pura kayak. Lakangane men pegel. Mana? Bajan ke TV tonton ini Pak. wah wes jam iki ndeleng bukakan nanti waduh bulapan belak iki waduh 57 belak tanda-tanda ya wah ini detik-detik iki waduh 57 59 wah gagal Astagfirullahaladzim. Wong pengen duit-duit, pengen urip mulza, ora gelem usaha, ora gelem donga karo Gusti sing gawe urip. Astagfirullahaladzim. Kode ket.
dipasang. Paton omae. Ora apa-apa, Pak. Silar ada.